Oh, Mas Gentro. Oh, Mas Gentro. Remok kabeh dadi bojomu. Aku iso. Mbak dinate mbok kepuki mbok keplai mbok misui. Yang rapat dadi wedok jo cerewet. Piye? Ya pasti wae ora mbok ingoni, ora mbok openi. Wani rapi Mas, kudu tanggung jawab. Ya mesti no. Dia aja seneng kelon, Mas, aja mara tangan. Hei, jejak, jejak. Amalara tak belani, kamu tak openi. Ngono bae jejak. Mergawe kaki siji, mergawe nomor 7, mangan watu. Mangan taun-taunan, mangan amel watu. Sing kanenge raimu. Aku wis ora kuat, cepet golekno surat. Mau aku cak Kaki tersino pegat. kowe wong ayu. Ojo nyambut jaluk dipegat margo pegatan berini fitnah. Oh iya. Suprananda. Oke, masih bersama Suprananda. Ayo Mong. Wajane bener omonge siken genten sing ngedram. Oh, Sing mengemasikan. ngedram cilik kae. Heeh, mengemasikan jarene ora penak kok pegatan iki kok. Remok kabeh dadi bojomu.